Awiginomastu Purnama Sidam Awiginomastu sirat meringguang jagat Karono siran tondo kawe sisaning bisono Sono sinawung lan kula paestu masih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur Katulo tulo telat pring labden paradya winurista ngomong paraming niskara Marnagya tuming jaman purwa Wini Sudatra ingkang dinamada Mapinardi tameng lalata mangga tekap wasanane Gupita taluhun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang mureng kata Purwakaning carita rinarik runtuting basa dueng kuna ngemus rasa yen linaras saya karaos mulacari roh ngrasani ing diri rasa rumangsa ngrumangsani jalma ngilu kaca jarweh wis jinakup cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakliran ya iku kang sejati hamirsani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sariratri angetri bawana Purwa ing teken dosina gilir gumanti tanpa kembang teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang arep mangarep sine rambun Jawah pating rembyah dadi padhake kutu-kutu alang atoga Purana miyang Brantaya dadi branan ingkang tanpa wicalan janma manungsa tinitah priya wanita spontha-pontha anut golonganing bangsa dewi-dewi Negara pun ditangkang kaya adi dasa purwa eka marang sawiji hadiri nuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing doa ingkang sinangga ing pratiwi kinasanganing akasa kinapit ing samudra raja samyanggana raras nanging datan kadya ingkang girupa ing dalu samangke saekti menika wonten desa Banjardawa papane miring Winaradin marga-marga manghayat minggah tepine pinager urus luntas kalayan lamtara saben wis mau pinager banon wiwaraning gapura winangun pura binelah ing tengah sinaratan sesanti beneka tunggal ika arengge punika pernaing padukuan pringapus ingkang mlebet ing wewengkon Kalurahan Karangkadempel sakti desa ing Pringapus bumi ingkang subur satengah tetuan ingkang tinandur kawuryan dados subur Palawija Parigaga Dudha ngangsak Raja lan Sukanandi datan kantun tetaneman pala ingkang sami ngrembaka nenggih pala gumantung pala kapendhem pala kasimpar tuwin pala kitri wae hambiyek dasaring mriku panggenan mirah toya sumbergung sendang traga dalah pancuran hangebeki desa kepara toyane pinara para hanjok pring pasabinan kinarya hanglepi sawah pategalaning para mong tani ilining tirta naratas kinarya pangguyanging sapi tuwin pasabane bebek menthok lan banyak madyaning duka Pringapus wonten Wisma Jembar winangun joglo pendhapa ngajeng limasan pinayung Sirapreksasana saka Garu saka Guru Reksa Jatiwasesa blandar tengah hanglagah dumadi saking Janglot Walikukun Jerawa winarating tinalasah sela pethak lawanging Wisma Reksa Cendana hinup saking Reksa Nangka taritisan kinambaran Prabu Kresna Prabu Puntadewa miyang para satriya Pandhawa ketingal asri endahing baling griya akarya sengsembang samya mulat nenggih punika Tasuda inggih lurah ingkang dipun sepuhaken ing Pringapus nami Lurah Bagong ya Patokol Bawarsari ya Antol Gati pramila winasan Bagong ba niku tiba gong niku mathuk lirik Lurah Bagong tiba nggo napa wae bisa nglarasake kahanan lan bisa mathuk gathuk
Awur bocah ya bisa gocek para cara bocah cilik. Awur wong tuwa uga bisa ngrembug ilmu. Awur wong seni utamane, awur pengrawit uga bisa ngrembug babagan karawitan, ya gerongan, ya senggaan, ya keplokan. Nalika semanten nuju dinten Respati manis, wancine tabuh sanga enjing. Kilora Bagong nedenge lenggahing pendapi kedadak nampi rawuhipun ingkang Rama nenggih Kilurah Semar Badranaya, ya Nayantaka. Ugi nampi rawuhipun ingkang Raka nenggih Kilurah Nala Garing, ya Cakrawangsa. Sumambung rawuhipun kadang sepuh nenggih Kilurah Petruk Kantong Bolong, ya Runggung Jiwan. Pramila daya-daya acarani dadi mangkono pangudas maraning driya ingkang dereng kababaring lisan.
Sritenon neng pasewakan busana maneka arna Puswiteng udana yang pancerah sarara Manit Narawata ana Prabanyo kang mirat penyaring deca liwaran lereki lot sisiring dadit wimbo kakondom ingin katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasewakan tandya jagat dewa Bathara Duh pepundhenku Bapak sasampunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken kasugengan lan sembah pangabekti kula kunjuk nggih Pak blagagag ugeg sadulita mel iya tole iya kadingaren kok genep tata kramamu ya antuk pamujimu slamet tekaku pangestuku tampanono ya tole Bagong nggih siap sanget anggen kula mundi mugi dadosa jimat paripih Kang Mas Gareng Kakang Mas Gareng padha kanthi raharja Kakang Mas ya pamujimu le widada prapta koning pring ngapus kene pengestune kakangmu Gareng
tampanana ya lecah bagus. Tak pundi, tak pundi. Dadi jimat semono uga Kakak Petruk kuwi. Slamet to? Heeh, Gong, slamet. Wilujeng teka kono ngomahmu kene, pangestuku wae tumrapu marang Si Adi. Ha iya, tak pundi, tak pundi. Bapak Kang Gareng, Kang Petruk, matur nuwun saestu nggih Pak, dene Bapak pun kersa rawuh minangkani napa sing dadi panyuwun kula. Iya Bagong, iya. Lah jane ana apa? Kok sajak wigati banget? Haa tale jane iki ana apa? Iki bapak lan kakang-kakangmu tok rawuhe ana kene iki jane ana wigati apa? Kok sajak nyolodawi, Nyolowadi. nyolowadi. Mengko gek-gek kowe malah lagi kena kasus, Gong. Piye? Terus mau ngarep sambat karo bapak. Oh, Gong, mula luwe becik matur wae karo bapak ya, Gong. Lan sapa ngerti nek aku Kang Gareng ya iso melu ngudari sing dadi reruwetmu. Wong sing jeneng sedulur ki urip tansah daya dinayan bantu binantu. Ki wis jeneng lumrah. Ana apa to, Gong? Nggih. Kula tak nganu ngoten nggih, Pak. Kula tak matur nek wonten luput kula nyuwun gonging samudra pangaksami nggih, Pak. Ora dadi apa, ora dadi apa. Sirna narasa wigih ringa-ringa ala becik bener luput. Matura ana apa, Bagong? Nggih, kula tak matur ning murih wijang satala-tala bapak tak aturi raja apa? Tak aturi rada majeng lenggahe nggih, Pak. Andra ingkang Puspitorum. Kasiliring samirana mrit. Sekar kadrung go ngas kandanyo maweh raras retnane iya Ngoten nggih, Pak. Kula niku jane duwe gegayuhan ning gegayuhan kula niki tangih lamun lakone. Yen boten dipangestoni lan disengguyung kalih Bapak Kang Gareng lan Kang Petruk. Monggo nadyan ala dikaya ngapa Bagong niki ten mriki ya dituwake. Didadekke kepala dusun utawa dukuh. Heeh iya. Bagong ning Pringapus kene didadekke dukuh terus. Nah, ceritane wingi niku warga bardo kumpulan. Barapat. Lah sing dibahas sing nomor 1 dusun kula nggih ing Pringapus mriki rening pun sawetawis dangu mboten ngadani merti dusun utawi merti tirta sendang utawi sedekah bumi. Lah taun iki para warga pun sami sepakat badhe ngadani malih merti dusun. Margi ngaten, Pak. Sing kula rasake lho niki. Dusun kula niki janjane bumi ingkang subur. Bumi ingkang loh jinawi lan ya merga lemah ingkang subur niku temah ndayani para kawula uripe sarwa kepenak.
Iya. Adoh saka kasang saran angin, Pak. Kenging napa kok saniki malah tiba kosok balene? Desa Prengapus sing waune tentrem saiki malah dadi tintrim. Tur nggih saiki malah kebak penandang. Monggo saperangan gedhe para warga niku uripe kanthi srana oleh tetanen, garap bumi, garuluku nandur pari palawija. Lan sak panunggalane. Ya. Terus ingkang sik to, Pak. Ingkang dayane mesine bisa murakapi kanggo bebrayan gung nanging kenging napa kok saniki dusun Prengapus malah kebaing reh prihatin lan penandang. Pramongtane padha jerit reriungan. Merga wis bola-bali saben-saben wancine panen mesti gagar-wigar, urung kababar lah. Wingi kula terus nglumpuke warga, dirembuk bla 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 bla. Terus sepakat ajeng diadani malih merti dusun utawi sedekah bumi utawi merti tirta sendang. Iya. Lah niku. Manut pemanggihe Bapak pripun? Nuwun dawuh kula, Pak. Blagagaku gek sadulita. Dadi kuwi to le mung ngrawuhi bapakmu supaya teka mrene iki. Lah ya kuwi. Mula kula nyuwun iga pertikule bapak pripun? Ya. Kuwi jane gegayuhan sing apik ya Tule. Nanging ngene, Nggir. Akeh penandang para kawula ingkang kasangsayan kabeh kuwi mau ya merga bumi iki jane wis ora kuat. Mula terus ora gelem babar marang wiji ngrembakaning tetanduran kanggo srana sandang pangan tumrap para warga. Satemah bumine dadi cengar lemahe dadi grasak para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar. Wurung kebabar pancene ora dadi, panene ya ora dadi. Lah ana kene iki. Iki sing kudu ditaliti merga kabeh iki mestine ana sebab musababe. Lah nggih. Terus sebabe niku napa to, Pak? Ngene ya le ngene. Sebabe para warga mbok menawa ki padha kelepyan. Utawa lali nggone padha ngaturaken panuwun marang Gusti ingkang Maha Nasa lumantar utawa lantaran bumi sing paring nikmat mupangat. Merga bumi kuwi nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah. Nanging bumi kuwi uga dadi sumber panguripan murakapi sagung para titah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonanan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane sing ngenggone lan sing nandur malah lali Purwaduksina. Kelepyan nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula yen bubar panen kuwi ora ketang mung pisungsung wujuding sedekah bumi, kuwi uga pinaka wujud rasa panuwun lan ujube rasa syukur. Sranane ya banjur diadani merti dusun sedekah bumi lan sak panunggalane. Lan meneh iki uga kalebu tata cara tilarane para leluhur. Nanging babakan iki ora ngrembug babakan kapercayan lho. Nggih. Ning niki ngrembug bab budaya. Lah budaya kuwi apa to? Budaya kuwi angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mula aja nganti diarani yen sing jeneng adat tradisi budaya kayata merti dusun sedekah bumi sedekah jaladri nyadranan rasulan majmuan kuwi banjur diarani milar saka walering agama kuwi babar pisan ora. Ya mung cak-cakane lan syarat ingkang ditindakake kuwi sing beda. Ngibarat wong mlaku sing dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda. Sepisan meneh iki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake
Syukur-syukur yen adat tradisi budaya kaya ngene iki diadani saben taun. Ngono. Oh lah ya, aku wis paham saiki. Lah nek ngono ngadani merti dusun ki apa ya kudu rame-rame to, Pak? Apa ku nanggap wayang? Rame-rame rupiah-rupiah nanggap tontonan. Kuwi ya mungkin arya panglipur wae. Ning sing baku kuwi wongon bareng-bareng ngaturake panuwunan lan panyuwunan. Panuwunan lan panyuwunan kuwi bedane apa, Pak? Ya beda-beda. Ning mung sithik bedane. Nek panuwunan kuwi tasyakuran utawa ngaturake rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung. Dene taun-taun wingi para warga wis kaparingan kabagas warasan, ayem tata titi tentrem lan bersyukur. Dene wis kaparingan rejeki pirang-pirang. Mbok kuwi rejeki lumantar hasile tetanen, saka hasile dagang, saka gaji kantor lan sak panunggalane kabeh wajib disyukuri. Jalaran ngene. Wong nek diparingi kok terus ngaturke panuwun kuwi rasane ya terus sumeplong, lega. Dadi daran ya daran sing halal tur enak. Enake piye? Eco. Ya. Dadi sandangan ya ageman sing resik tur pantes diagem. Dadi kabeh ben berkah. Nek panyuwunan para warga bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung supaya taun sing lumaku iki kabeh warga pinaringan kabagas warasan rancak lancar nggone padha makarya uluwetu ya saya tuwuh mati tikel desane uga tansah pinaringan ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ngono. Ning ya apik wae nek terus rame-rame nanggap kesenian utawa wayangan utawa jadilan utawa kesenian-kesenian dinggo hiburan. Iya. Ya aku ngaturke gongeng panuwun ya Pak matur nuwun. Saiki aku wis paham aku. Nek ngono sesuk tetep diadani merti dusun tetep wayangan. Warga sesuk takon iuran, aku sesuk merangkap dadi bendaharane. Lah saniki sing angka loro. Kejaba pengen ngadani merti dusun neng aku sing dituake ning desa iki malah sisan gawe Bagong kepengen bangun desa. Kejaba kepengen bangun wewangunan-wewangunan kaya ta papan panembah, papan pawiyatan, papan kasarasan, papan olahraga, papan olah budaya. Neng Bagong ya kepengen bangun mental. Tegese Bagong kepengen dandan-dandan kahananing jagat, kepengen maluya jagat, kepengen nyelametake budayaning watak nista. Ambek candala niku nek perlu aku ya arep ngrawuhke para penggede-penggede, para pangarsa kaya ta Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, para Pandhawa lan Nayaka wakil rakyat. Wela kok terus keduren, Gong? Pangangkahmu kok terus keduren, kok arep ngrawuhke para pangarsa pamrihmu ya apa? Pamrihe ben para pangarsa ku ya ben cerak karo para kawula. Merga pemimpin sing apik ki ya pemimpin sing gelem tur keba utawa turba. Turba ki apa? Turun ke bawah. Tur iki ya pinangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti. Para pangembating praja ya tansah migateki kawulane. Tegese sing nang dhuwur ya ngerti sing nang ngisor ya padha mestuti dawuhe. Lho nek sing nang ngisor karo sing nang dhuwur ki sarasa padha penake to rakan. Iya. Lan sing penting ki sing padha duwe penguasa ki aja terus do semenang-menang, merga penguasa kuwi ora dienggo nguasane, nang panguasa kuwi dienggo ngayomi. Wis to. Yen antaraning pangarsa lan kawula kuwi padha manunggal, negara bakale dadi kuat lan sentosa. Ngono. Oh iya, apik-apik kowe Gong apik. Lah ning mung sak Bagong wae kok mung derajatmu kok arep nyelingke para pangarsa ki. Apa ora tembunge nyangklak lancang to, Gong?
Lah terus karepmu piye karepmu? Wong cilik terus ora oleh nyuwara, wong cilik terus arep dibungkem. Wis bani aku pancen arep ngelingke kok. Nang aku tak ngombe sik ya. Lara itu aku. Oh iya ora apa-apa, Gong. Ket mau tak watuk to kowe, Gong. Heeh, lara tenane. Sik kok sik ya. Kok sik ya dadi enteni ya. Iya iya. Iki cara dolanan ki nas. Jika. Mandek sik. Iya. Sik ya Pak, mandek sik ya Pak. Heeh, iya oleh Bagong iya. Ora sida lah. Kosek wae. Nah aku pancen sing arep ngelingke kuwi mau lho. Lah saiki piye to? Ketoke mono ki negara sing agung. Dasare ayam tur ya ayam neng nek di glecah diteliti jebul negara sing saiki sorot ngewunge wis ketok layu sebab apa? Anane sing neng dhuwur mung padha rame-rame, sing neng tengah mung padha regejegan golek benere dhewe, sing neng ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor ki wong cilik wis padha bosen saben-saben mung disuguhi wong padu, saben-saben do debat munine mesti bela wong cilik ning nyatane ya endi? Nyatane ki nggon ngendi? Nyatane sing nang ngisor ya ajeg padha megap-megap. Gumun tenan lho aku jane iki gumun. Nganti jagat iki persasat melu nangis merga ya saka pakartine menungsa sing lali Purwoduksina kuwi mau. Tak rasa-rasa saiki kasusilan wis amis, rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan marang sepadha-padha wis kinikis. Rasa kawicaksanan ya wis kalis. Malake para nara praja kumbar janji nanging mung lamis apa kuwi jenenge lamis apa meneh bab pernatane negara iki saiki ya wis remuk rempu luwe-luwe babagan hukum pernatane hukum ya wis ora jejeg meneh ucape para pengarep ora kena digugu karepe mung do nuruti nepsu mula ora ragu-ragu ora mangu-mangu nginger pernatan sing baku nerak hukum sing laras kok kautamaning laku pamrih supaya padha uripmu bramubru mula padha kendel nyolong bandane negara dianggep ora saru yen dielingke malah mung do ngejak padu terus tutuke petucak-petucuk kae mangan duwite negara wetenge nganti mlentu bareng konangan kudune dihukum 15 tahun ning lagi nglakoni rong minggu wis metu. Merga tutuke jeksa negara terkadang ana sing gelem dituku duit miliaran lho iki lho. Mula ya wis lumrah yen saiki ngendi-endi akeh wong unjuk rasa lah mula apa ya salah. Apa ya salahne aku nadyan wong cilik kepengin ngelingake. Nyatane saiki akeh para nayakaning praja sing mung do mikirke kebutuhaning pribadi. Banjur lirwa ing sesanggeman ora nggatekake wong cilik. Nek sing dipikir wong uripe dhewe pribadine dhewe nyatane wae saiki gajine piye gedhe gajine mongko wong cilik malat-malat Bagong ya apik wae ngelingke sing padha kleru nanging babegayuanmu nggonmu kepengin bangun desa kuwi mestine jer basuki mawa beya ayo kuwi Gong duwe gegayuhan ki mbok ya sing sak mestine wae kowe iki duwe pengangkah ning ora ngukur karo kekuatanmu ibarate kowe iki cecak nguntal cagak wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge njur agate iki saka ngendi jal lah kowe iki do tak kon kene iki dong apa bola jebul ming jagake awak dhewe reng lah iya to mula bapak tak aturi rawuh ki ya tak suwun pambiyantune lebu gareng karo Petruk ki ya kudune bantu neng ngoten Pak Bagong ki kepengin bangun desa kok nganti madhep ngarep mantep ancas kula. Niku mestine nggih mawi dasar margi critane wingi ancas kula niku wingi kula niku bar nampi wangsit. Nampi gaib sasmita ingkang kula tampi. Saged kasembatan gegayuhan kula nanging wonten syarat seranane. Lah syarat seranane iki apa prole Bagong? Seranane nggih niku
kula kedah gadhahi wujute pelem pertangga jiwa kalih jambu Dipa Nirmala. Lah mangka pelem kalih jambu niku mapane teng kayangan sing kagungane kejawi namung pukulun Bathara Guru. Nggih pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Lah rene Bapak Semar ki tunggale utawa dulure Bathara Guru Bapak tak suwun supaya nembungke pukulun Bathara Guru kersa maringke pelem pertangga jiwa karo jambu Dipa Nirmala. Ngoten nggih Pak nggih, nggih. Ya. Rening Bagong iki gegayuhane utama lan mestine ya murakapi kanggo bebrayan Gung. Nek kowe banjur muntah karo bapakmu dasare aku ya wong tuwa ingkang tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi. Wong tuwa sing kudu kena kanggo gondelan aja nganti mrucut saka tembung tutur uwur lan sembur. Mula senajan kucum-kucum diraupi mrica kecut tak sauni-unine lan ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Rene gegayuhane anak kuwi becik wong tuwa sing wis sak mestine kudu pradah wajib nyembadani nyengkuyung lan mengestoni ya tole. Tak sagui iki mengko Bathara Guru tak undangi supaya tekan kene nanging aku ya mungkin arya lantaran wae. Mengko nek guru wis tekan kene kowe matura dhewe ya Bagong. Oh nggih siap Pak matur sembah nuwun. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra bakmara sing sangkatri gumulung mangrembahing wadya kurada kura ora reka kiri Kilurah Semar lamun wis ndumuk marang Kunjungira Yektana wigati Dewinipun Raden ingkang putra Bagong sigra matek aji pameling nimbali dhateng ingkang rayeng kayangan Suralaya dadak sakala cumorat saking dirgantara nenggih menika Sang Hyang Jagat Girinata humyang marcapada mrepeki unggahaning Kilurah Bagong akarya kaget kadara wekasan.
Sinongwati jagat kinari hamuk mbak lumembak ombaing samudra tambak kanggeng awita denceng-dencengan Pak, piye? iki kok ana wong teko tangane papat. Iki sapa iki, Pak? Aja sembrono gaya iki Bathara Guru. Jare mau kon ngrawuhke. Weh lah, ampun tenan bapake mung ndemok bathuk. Kuncung. Ha ndemok kuncung wae kok tiba-tiba terus ana sing rawuh. Aduh sesembahan kula kulon rawuh paduka kula ngaturaken sembah pangabekti. Wong ilahing. Ya Bagong kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa. Pangestu ulun wae tampan ana Bagong. Nggih. Sangat anggan kula mundhi dadosa jimat Kakang Semar. Kula nyaosaken sungkem pangabekti. Ya Guru, tak tampa tiba padha-padha. Pukulun. Nadan kula inggih ngaturaken sembah pangabekti. Kula inggih ngaturaken sembah pangabekti pukulun. Gareng lan Petruk ngaturke pangabekti wis ulun tampa. Kakang Esmaya nimbali kula lajeng wonten wigatos menapa? Guru, aku ki mung saderma dipotah karo anakku Bagong. Merga Bagong ki duwe gegayuhan. Nanging ana gandeng jenenge karo Bathara Guru. Mula iki mau aku banjur matek aji pameling ben kowe terus medhun ning Marcapada tedhak ning omahe Bagong kene. Mula Bagong ben matur dhewe karo Guru. Inggih Kakang. Bagong apa ingkang dadi gegayuhan kita? Nggih. Mila tak matur nek wonten lupute nyuwun pangapunten nggih. Ya ora dadi apa. Kulon niki jane gadah gegayuhan kepengin bangun desa. Nanging kedah disranani mawi pelem pertangga jiwa kalian Jambu Dipa Nirmala. Monggo pelem kalian Jambu niki mapane ten Kayangan. Lan sing kagungan nggih paduka pukulun pramila pukulun mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula keparenga kula badhe nyuwun pelem kalian nyuwun jambu menika. Mboten ketang namung pelem sing cilik-cilik. Pelem-pelem sing pentil-pentil. Kok ngrasa rugang? Lah ya pelem cilik iki jenenge apa? Ya nek ngrasa disebutke kowe iki kok. Ayo wis kadung kok. Iya Guru, aku melu nguatke apa sing dadi ature Bagong. Rening Bagong kepengin bangun desa kuwi gegayuhan sing utama. Mbok ya dibantu wong ya pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala ning Kayangan kuwi wae akeh. Nek mung kelong siji rak ya ora apa-apa to. Ora ngurangi wibawamu, ora ngurangi kawibawanmu.
nek perlu kowe njaluk syarat apa Semar saguh minangkani Kakang Semar yen namung babakan Bagong badhe nyuwun pelemper tangga jiwa kalian Jambu Dipa Nirmala kula mboten kawratan nanging estunipun wonten sawening bab ingkang ngantos sepriki tasih ganjel wonten salebeting manah kula Kakang sing dadi ganjelaning atimu ki apa mbok menawa aku bisa melu ngewangi ngudari sing dadi reruwetmu Kakang Semar kula menika dados ratu-ratu ning dewa ing kayangan sampun sak mestinipun menawi sedaya titah nyembah dhateng kalenggan kula pinangka dados ratu-ratu ning dewa. Ya bener kuwi kabeh titah kudu nyembah marang dewa. Terus inggih. Nanging tasih wonten titah ingkang boten purun nyembah dhateng kalenggan kula pinangka ratu-ratu ning dewa. Sapa sing ora gelem nyembah karo Bathara Guru? Mangko tak paranane tak elingne supaya gelem nyembah karo kowe Guru. Titah ingkang boten purun nyembah dhateng ulun menika boten sanes namung Kakang Semar piyambak. Pramila waton Kakang Semar menika purun nyembah dhateng kula. Pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala badhe kula paringaken Bagong Kakang Semar. Swareka den prayitna samwire seka bali kilar-kilar semedi tengahing latar kuwi to titah sing ora gelem nyembah karo Bathara Guru ki jebul sing tok karepke ki Semar to ya nek pancen kuwi dadi syarate waton Bathara Guru gelem maringke pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala marang Bagong ya Semar ora kabotan Semar ora kabotan nek pancen kon nyembah karo Bathara Guru ampun Pak aja ampun Pak monggo dhisik Pak. Kepeksa aku sing mangsuli iki Pak. Kowe arep ngopo Bagong? Gong ora macem-macem lho Gong. Dek malah wani ngadeg malang kadhak kaya ngono. Wis ben. Bapake wong tuaku sing wis ngukir juaragaku. Kok mau arep disepeleke anake ragil sing ora trima tak kandhane. Gong ora nekat lho Gong. Eling Gong. Eling kowe iki cahuk nekate ra jamak. Mengko nek kesiku kualat karepmu lho Gong. Kowe iki ngadepi ratu-ratu ning dewa. Dewa apa? Dewa sing tak ngertane gedhe tur dawa. Arep dewa ki nek tumindake nasar ya tetep tawanene kok. Ora bakal malati nek dewa kaya ngono kuwi tumindake. Bagong, jeneng kita malah-malang kadhak marang ulun yen ngono kita mboya narimake. Lah kena ora trima apa jare padake. Lur malah ora basa ora ngajeni marang panjenengan ulun. Lah basa apa? Ora perlu basa, ora perlu dadak ngajeni. Sampean sing bibiti gawe perkara ki sampean. Nanging kita bakal nyuwun pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Sapa ora dadi. Kowe tiba mburi mengko kowe. Karone Bagong arep bangun desa kuwi dienggo kepentingane warga. Bagong nang kene iki dituwake dadi Bagong lebih mementingkan kebutuhan warga daripada kepentingan sendiri tak kandhane. Mulane ora oleh njaluk pelem tak bedol sawite. Tak panane munggah tak bedol sawite, gawake senso. Nang kuwi engko tiba mburi, saiki ngurus babakan bapakku. Ya wong tuaku sampean kudune mikir Semar ki sapa? Semar ki tunggale ana 3. Ya kuwi Tejamaya ya Siwatagap. Loro Ismaya ya Semar, 3 Manikmaya ya Pulun Bathara Guru. Lah sampean ki sing tiba ragil utawa pernah sedulur nom. Nang kena ngopo ing atase bapak ki sedulurmu tuwa kok arep tok kon nyembah sesedokan karo sedulur nom ki piye? Mbok ya mikir Mas.
Saiki ngendi ana sedulur sing luwih tuwa kok nyembah karo adine. Nanging ulun iki ratu-ratu ning dewaning kayangan. Kabeh titah kudu nyembah marang ulun. Tegese ulun duwe panguwasa. Ah ning kene iki sing aku ora cocok. Sampeyan ngegungke dupeh duwe panguwasa ya. Nuwun sewu, Mas. Panguwasa niku ampun dienggo sewenang-wenang, ning panguwasa niku dienggo ngayomi. Sampeyan duwe panguwasane nek dienggo sewenang-wenang utawa sampeyan terus watahe adiguna lah didemo kowe karo warga Mas tak andani Mas. Ora nganti jam-jaman rubuh sampean. Bagong. Kita wani sakecap padha sakecap marang ulun, tegese kita wani marang panjenengan ulun. Lho ora wani sebab apa? Dewa ora patut diajeni kowe kok. Yen ngono ayo golek papan sing jembar metu njaba piye? Mane-mane metu njaba kuwi Mas. Ora dadi kuwi ngono kuwi. Pun sampean rani ngejak napa? Bagong ora wedi arep panjenengan keleke papat Bagong ora wedi. Tak gawake reksona engko. Padangan wani, petengan ya wani, rupa wani, jembar saya wani. Bagong suwe-suwe ucap kitung ngabangake talingan ulun ayo. Tak tunggu ning jaba kelakon tak sotke ning Yomani Loka. Apa dikira Bagong wedi? Metu njaba Mas. Malah ora karu-karuan merga saka Bagong kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Wis ben Pak, wis tak tekati apa aku Pak, aku niate belani bapak ki mbok ya dialem sithik ngono lho Pak. Ben tak tekati dices terus ulondase ora masalah Pak, pasrah aku kok wonge kok. Iya bener, ya ngono kuwi iki bener Gong tak andani. Belane iki ya belani neng. Kowe iki kudune mikir Gong. Neng sing mbok adepi iki pukulun Bathara Guru. Mongko iki mesti ora ejen mesti nganti putra-putrane para dewara piye? Apa? Lah ya kudune ngono kuwi Gong. Kandhane kok ngeyel mesti nggawa para durandara. Lah mula kuwi Gang. Kowe iki aja sok gegabah. Kowe iki jan kemanen kok Gong rumah saku. Mung mampang-mampang ning ngarep tok. Nek ngene iki terus piye? Wah iya Pak. Oh iya. Pak nek terus niki pripun Pak nek ngenten iki Pak? Pripun niki Pak? Ah ta tenan ta. Ora wurung terus karo sing tuwa. Iya Bagong iya. Guru tekan kene iki mesti ora ijen. Mesti nggawa anak-anake para dewa. Bakale geger wis ngene wae. Mergo nek Bathara Guru mengko nek Bathara Guru ki sing ngadepi bapak, nek anak-anake mengko ben aku gareng karo Petruk. Lah iya ta. Sikilku tanganku kaya ngene iki arep takon perang, Gang. Lah kowe iki lak ya iso kungfu to, Reng. Kowe lak mbiyen. Pun ngadeg mawon mboten napa-napa kok, Mas. Santai mawon pun. Ora malati, yoga ora malati. Yoga ora malati, santai mawon, mboten napa-napa. Apa iki, Gang? Nganu kuwi mau kok. Sinomane. Oh lah ngono. Kowe iki Bakonge ora urung meng ngrekasake sing tuwa kok. Wis ora gelem apa piye iki? Do gelem apa ora jane? Mulane kowe do tak undangi rene iki ben bantu aku. Jare sedulur kudu saling bantu, nek ora gelem ora masalah. Wis putus hubungan keluarga. Putus hubungan sedulur, tak tandangane dhewe. Ya ora kaya ngono kuwi. Lah ya gelem ora ngewangi. Ya gelem nek ya mangko dhisik. Aku tak metu sik tak rembugan karo bapak karo Petruk. Ayo ngono metu sik. Petruk piye gelem apa ora? Aku ki meng manut karo sing tuwa. Aku manut karo Kang Gareng karo bapak nek kira-kira arep do mbantu, arep do ngewangi ya aku tak melu. Nek do wegah, do memeng kuwi aku ya tak mulih turu, Gong. Putus lho persaudaraan kita truk nek kowe ngono kuwi. Ya aku ki mung manut karo sing tuwa. Piye Pak, gelem apa ora Pak? Ya
mengko tak rembuke karo anak-anakku loro kae. Aku wis ora tau anggap anak. Jare putus hubungan sedulur. Ayo kowe mangko nek do ora gelem, nek do gelem iso sedulur, Pak. Ya. Tak rembuke karo Nala Gareng karo Petro kae. Ya, Dirembuk karo do metu njaba mengko ndak aku krungu. Mbok ngek. Mbok sangek dorene yo. wonten dawuh, Mas. Wonten dawuh. Cangek nanti cangek. Nika to mlebet nika. Celuk kontene iki. Niki, Mas. Laro kowe iki rong rampung kono dandan sik. Yo. Wonten dawuh. Weh saiki aku ki lagi mumut pikirku. Nggih, kersane. Iki gandeng moke aku ki sloya rembug karo Dewa. Musuhku mengko Dewa. Wes saiki do menghibur aku ya men aku seneng sik. Mengko ki kekuatanku saya imbuh. Saya asli ngedramke marake gagal fokus e. Bajire tok. Piye, Mas? Ayo do menghibur aku, do nyanyi-nyanyi padha ngopo. Do jojogetan. Ekonar ditambahi apa dilonge. Biasane mengko di halo. Pun ngaten niki mawon, Mas. Ya do ngono kuwi tenan wis kono gek do rembukan tak tinggal. Dek sini, Dek. Wajan. Pripun, Mas? Wah, bajirut iki. Ora jane kowe iki. Iki princess apa ya? Princess April apa ya? Iya, Mas, aku melu jenengan bincang lak kula teng wayangan teng ngene jenengan to, Mas. Bincang lak bintang tamu. Heeh, sesuk aku jangan lupa saksikan pertunjukan besok di rumah tanggal 1. Ayo Dorono yuk karo ninggalke bendo limbukan. Puji syukur. Musik Pak Boyo dinae lagu sik ora terus puji syukur. Ayo kan mbok menawa ngene iki wis ditinggal ngono iki wis hake awak dhewe arep kepiye-kepiye iki wis sasake. Yo. Nek yo nganggo lagu Mak, mosok yo langsung puji syukur kunjung ngersane Gusti Ingkang Maha Agung. Dene dina iki kepareng sowan. Sowan ana ngendi, Nduk? Mengko wae. Malah diteruske. Ya adine sak lagu-lagu wis aku manut lagune apa manut kanca-kanca wis ngono. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi.
there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.